Kudu ra wis ya Bu ya. Ketungko magrib lho nggo nek iku lho Bu jajan sik, jajan ning kono sik lho Bu iku lho kantin. Iku mas tak kira bakul jebul mixer. Nek menjajan bakul. Nggih, mangke dalu sambung malih nggih. Matur sembah nuwun Mas Mul. Nggih. Sukses kangge panjenengan ngapura ana kekurangan. Amin. Ben lakone tuntas Mas. Yuk toke lakon monggo. Mergo salah keturunanmu kok bisa mergo mlati sari kene duweni wong tuwa. Dhewekne kalamun to seneng karo anakku sing kudune rek nembung marang wong tuane gelem temko nek ing desa Gribek nanging nggone dhewekne seneng marang anakku. Kuwi ning gone sak dalan-dalan apa ora gawe wirangku ing nanging kabar sing tak krungu iya sedelok meneh ulunanku Waliando bakal nembung lawan kowe nanging iki beda kanan nembung lan tembung. Aku keprungu yen anakku iki bakal mbok jodoke karo wong sugih. Iya apa ora? Pancen bener. Oh, ora pantes Waliando kuwi dadi matu. Supaya ulunanku iki wong ora duwe. Iya. Njur sak kepenakmu. Ngene. Ning kowe wis utang aku pati kudu nyaur pati. Sing kok karepmu balas patine punanku. Saiki ditemtokke ning papan kene. Kowe apa aku sing ayo kene. Anggen panjenengan menika mastani kula yen kula niki jagalipun manusa. Saiki dosane apa? Salahe apa nek Gribek kok nganti mbok pateni kebo. Gribek wis wani mateni kulunanku Waliandaka. Iki pas yen iki gedhe Gribek iki mati saka tanganku mergo aku ora trima kulunanku mati. Semono kok wek ning Gribek muridku aku ora trima perkara iki. Utang pati nyaur pati. Monggo yen penjelaman. Apa buat kalian? Assalamualaikum. Malah bulet karo Sunan Kudus iki perkarane apa? Nggih, nggih menapa ngantos kula menika aju benak sirah kalian Sunan Kudus. Ya mbahipun menika mboten terima perkawis pejahipun Ki Gedhe Gribek mati. Nggih. Kok nganti Gribek mati iki? Salah Gedhe Gribek menika mati saka tangan kula. Awit Ki Gedhe Gribek niki mateni kalian kulunan kula Waliandaka. Waliandaka mati saka tangane Gribek. Nggih. Apa layone Waliandaka wis dipethak? Wedal sak menika dereng. Yen kaya ngono aku trek mulih. Monggo.
gedhe iki. Nggih. Ana apa? Anak kula lanang niku namung setunggal Walyandaka. Wis mantun anak kula Walyandaka sampun ini pejah. Niku ingkang dadosaken susah ati kula. Ya Sunan. Perkara matine anakmu. Nggih. Emang perkara patine anak wae kok oleh mungkutune nganti kaya ngono. Ayen pejahipun menika limprah ngaten karana sakit napa pripun boten napa-napa. Pejahipun menika dipun kaniaya dening asane Jilukara. Menungso urip kuwi ibarate wowoan. Arep dipethik enom ya pantes, diunduh tuwa ya apik. Tanpa bedane menungso. Nah, mulane awake dhewe kena tresnani marang sapa wae, marang apa wae nanging aja nganti kebacut. Kena tresna. Kena seneng sing sejati. Ning mung mligi kanggo ngersedaya Allah Taala. Tuladane ya ditinggal kaya ngene iki ben ora susah. Nek sawetara sing keduk kubur kon leren mergo wayahe wis yamene. Mangke yen mboten enggal dipun rampungaken lak selak dalu. Oh, rampung magrib teruske. Oh, ngoten nggih. Kanggo cagak-cagak lek aku tak ndengeng kaya ora padha ngantuk. Dedongeng iki tak wiwiti, tak cuplikke lelakon nalika ngadeke Masjid Agung ing Bungkara Demak. Ing kono para dewaning ulama dikumpulake nyang pendhapa perlune diwenehi kewajiban siji-siji. Saben wong siji duweni kewajiban golek peracik siji kalebu aku. Gandeng aku ora bisa negara wit jati sing gedhe, aku bisa ku mung bacok-bacok tantal. Tantal tak klumpukke, tak gendel nganggo suket lawatan. Ora ngira nalika aku bacok-bacok kayu, ana kewan orong-orong liwat. Tugel gulune kena petelku. Orang-orang kula wau Mesake orang-orang golek pangan kok nganti mati. Kono tak sambung ndas karo gembunge, tak sambung nganggo tatal mau. Tak suwunke sabda dalem Allah Taala kun fayakun satemah urip orang-orang. orang-orang Matur nuwun kok karo aku. nggih, tanpa lantaran panjenengan anak kula lak boten saged. Iki anak kula gesang malih. Yen kaya ngono pratelane Walyandaka kuwi matine sak njabane kepesten. Dadi durung dikersake Gusti Allah Taala. Ngoten nggih. Kowe sing syukur mergo anakmu ora sida mati. Nggih Kanjeng Sunan. Ora sida Seneng susah. aku ngene iki anakku sing urip. Walyandaka Nggih, kula Kanjeng Sunan. bocah enom seneng bocah wadon direwangi kaya ngono kuwi wis lumrah. Sajak aku ndek enom le. Seneng bocah wadon tak tembung saka ngarep kok ora entuk, tak limpis saka mburi le. Loh, hei! Kula pripun to Kanjeng Sunan Kalijaga? Ana apa meneh? Anak kula menika mati saged pilihan uripaken. Lho kok panjenengan malah ngajani dhateng anak kula Walyandaka supados nyolong kalih sih. Sinten watusan? Aku kira ngajani. Aku nyeritake lelakonku nalika isih enom. Mriki klaten tenan Menungke diajar melek kan. disikara melih kalih gridhik dos pundi. Ngritik wis ora iso apa-apa. Lho, kok mboten saged napa-napa? Lah takono adimu. Ya napa Di kok ora iso apa-apa Di. Iki gedhe ngribik wis tumekaning pati. Wis mati. Mateni sapa, Di? Yo aku Kang. Mergo aku ora trima patine Walyandaka.
Jadi sira sabilo lawan ponakanmu. Siap. Atur nuwun iki kenapa Mula kuwi wali andaka ora usah dipikir, sing dipikir sing ana jero omah. Nalika Kebu Kenanga tanding karo Sunan Kudus. Nggih. Ing Pangkah kepengin mulihake kajayan Majapahit. Nggih. Tangih nganggo lamun bisa yen kowe ora duwe turun. Lajeng kados pundi anggen kula menika nggadahi turun. Bojo kemawon kula menika dereng. Lho kudune rabi. Lah niki ngantos kula menika dados Joko Tuwa. Boten enten tiyang wonten menika sing purun kaliyan kula. Kowe duwene wiji. Nggih. Wiji kari goleke kurungan kencana keng besok bisa nurunake calon-calon ratu ing tanah Jawa. Lajeng kurungan kencana kala wau sinten? Ora doh mapane lho ning kene. Wonten menika? Iya. Sinten menika, Rom? Kowe nek gelem ngrabi ponakanmu dhewe Mirangsari rabine. Menika Mirangsari? Yun sewu jeneng. Piye? Merangsani anak kula menika tasih purunanipun piyambak kali Adi Kebu Kenanga. Ora apa-apa to yen pancen kuwi wis pinesti jodone. Yen kula niki purun-purun kemawon. Sedaya kala wau gumantung kalian Mirangsari. Purun apa mboten? Kalinen Yen nduk, ngopo ora kowe? Yen to rasa ngono piye yo, Mbok? Oh, niki lho. Ngantos kula niki dados Joko Tuwa. Nggih ngeten iki prawan-prawan. Yo aja bingung. Piye iki karo atimu? Yo, rasa iki tegese ora rasa ditaring ngono, Mbok. Aku ora dadi Joko Tuwa neh. Ora gelem. Jek kanjeng nuwun iki. Yen gelem rembugan golek dina sing prayoga sesuk diresmeke. Saiki aku tak njaluk pamit mergo isih akeh kewajiban. oh ngaten iki. Assalamualaikum. Rening Mirangsari ki rak wis gelem mengkone dadi bojoku. Aku bakal cepak-cepak pan uba rampen mengkone bakal kanggo nglamar Mirangsari. Oh kaya Ngono aku njaluk pamit. sing ati-ati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok kowe lontak? Nggih Kanjeng Sunan. Piye kabare? Nggih pikantuk pangestu panjenengan karis ing Sambikara. Alhamdulillah yen padha sehat. Nggih. Aku tak takon ya tang lontang. Perkawis napa Kanjeng Sunan? Jane kowe iki cumandha ana ing alun-alun Demak. Iki wis pirang dina? Wonten 3 dosa gangsal dinten pun. Terus Selapan dinane niku karis tunggal dinten. Nggih. Lah ngono ku nek ketemu lesu. Sing mbok pangan iki terus apa? Alah, bab perkawis mangan niku mboten kula pikir. Lho mangan kok ora dipikir. Nggih kecekel kodhok nggih kula pangan kodhok. Kecekel walang nggih kula pangan walang. Ingkang baken niku saged nggih ganjel weteng. Nggih. Lah jane ana perkara. Ngaten nggih Kanjeng Sunan. Estunipun ngantos kula niku cumondhok wonten ing Kasultanan Demak mriku. Jalaran kula niku dipun janjeni kalih Kanjeng Sunan Bonang. Selapan dinten kula badhe dipun-tedahaken makome Guru Agung Sesiti Jenar. Nganti saiki durung diduduhke Dereng. makome gurumu Sesiti Jenar. Dereng. Ya, yen pancen kaya ngono, aku uga nampa dawuh karo dalem Kanjeng Sultan sing supaya gusah kowe saka Demak. Sampeyan nek ngendika sing saya, kula niku mboten pitik jeng sampeyan busak. Tegese ora nek gusah kaya kritik ora. Lah pripun? Nanging kowe kudu ninggalake Demak Bintara. Ngaten nggih Kanjeng Sunan, pun dados tekating ati kula. Saderengipun kula niku ngertos makome Guru Agung Sesiti Jenar. Taun ana windanana kula mboten badhe wangsul teng Semarang. Yen ngono ya aku sing baleke kowe ning Semarang. Lho kula wani kalih Yo, sampeyan. asal kau dene. Kowe tak kete iki
niku mboten Sunan Kudus apa? Bola-bali kok cah iku. Niku Sunan Jumali. Ora ono nganti padha geger arep do ngopo. Estunipun ngantos kula tindak kados ngaten niku ingkang ngepet bulan kalih. Nenging ingkang ngepet niku tiyang-tiyang saking Kasultanan Demak gitu. Jalaran napa? Kula namung kepengin ngetos makome Guragung Syekh Siti Jenar ki mawon kok dingel-ngel ngoten niku. Ya rahayune kowe kok ora ndang ketemu aku. Lah ndang ketemu aku ya ndang ngerti. Lah nek kula niku pinanggih kalih sampeyan wau-wau lah ketoprak ra gajang. Sampeyan iki Rampung jam 2. Lah nggih. Nang, Nggih. ora maido. Ing atase kowe iki murid kepengin ngajarah ana ing makome Guru Musa Siti Jenar. Wae kok digaweane. Nggih. Nek kanggoku malah luwih prayoga. Kowe bakal tak tuduhke ngendi makome Syekh Siti Jenar. Saestu. Iya. Matur nuwun saderengipun Kanjeng Sunan. Nanging yo ngono, aku tak takon. Nggih. Iki umpama mawa pangorbanan ngono kuwi. Napa mulai kok namung cekap bondo donya. Nyawa nek perlu kula doaken Kanjeng Sunan. Ngono mergo saking bektimu karo wong tuwa. Nggih. Wis, ngene. Jumujuka ana Masjid Agung Demak. Nggih. Sujuta nyang panimamah. Insyaallah bakal nemokke makome Guru Syekh Siti Jenar. Kados ngaten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bola-bali sing ganggu niku Kakang Kalijogo. Kok bisa? Estunipun badhe kelakon. Kula badhe mateni lontang. Sareng ajeng kula pateni mak betunjuk. Kakang Kalijogo. Lah kula mlayu. Terus sing dirembuk karo lontang. Nah niki sing bebayani. Lontang niku diduduke Kakang Kalijogo, makome Siti Jenar. Repot niki. Pripun? Oh ngoten. Oke. Pangandikane Kanjeng Sunan Kalijogo kang supaya aku sujud ing nyaman Masjid Agung Kasultanan Demak. Yo, bakal tak lakon. Lontang mati. Nek boten salah niki dilimpe wong saking mburi lho. Wah, wong kafir nggih. Mestine sing mateni lontang wong ora duweni agama. Bener. Nek wong duweni agama ora bakal tega utawa mentolo mateni sak padha padane titah. Terus matine dilimpe saka mburi mergo ora wani adu arep titikane lempeng sisih tengen. Sing tatu. Saben wong mati sisih tengen. Dilimpe sing mburi. Yen adu arep mesti lempeng kiwa. Oh, contone ngeten. Terus. Anak komburi ya ngeten. Terus. kurang ajar temen. Kula mboten nyepatani. Niki umpama kok perangane ulama teng Demak sing mateni, sing ngani ngaya lontang, muga-muga ngunduh woing penggawe. Saya kok umpama ana sing dalangi niki umpama. Ora ono mateni koyo ngono dalange barang. Kanjeng nika sak mangken Demak sampun boten wonten sukertane. Ora ketang nganggo cara sing kaya ngeten. Ketang mati
Demak pun boten digawe geger pun tentrem. Muga-muga selawase ilang sukertaning negara, muga sengkala dina sasi taun pindu tolak-balak saged balik utawi lebur ing dinten menika. Amin. Mugi saged tumus ingkang kagungan kersa. Sabubaring pahargyan mugi tansah pinaringan panjang yuswa. Sarta cepak rejekinipun. Kayatan